putra ingkang angka pisan menika Mas Hartoyo dalah garwa menika atur sumpah pangabekti saha nyuwun berkah pangastunipun ingkang arama kanthi mengatakan lulus raharja mangga kamulyan kabagyan putra ingkang pangbayun utawi kosikan mumpun Bu paring kangge surya putripun nggih lajeng dipun lajengaken putra angka kalih Mbak Dwi saha ingkang garwa monggo kuaturi sungkem dumateng Bapak Seibu Bapak Sukisno suwali ngendika pitutur luhur kangge putra ingkang angka kalih monggo. Alhamdulillah putra angka kalih sampun sumungkem pepadanipun Bapak Soibu bebasan kaya lumampah tetep papak obor 1000 biar padang penggalipun mugi-mugi nalisaken sedaya bebaya mangga kabagyan kesanipun. Ibu putraning kantong malih kangge kalih angka 3 nenggih pungkasan Wuradil Waruju Nobita Fitriana saha Mas Eko menika putra ingkang Wuradil Waruju kanthi mekaten sampun jangkep 3 putra kanthi margi-margikan penggalih panjenenganipun Bapak Soibu kelanten gumipan nuwun termasuk sedaya yang sampun kersa paring puja puji kunipun temanten kalih sumanembah keluarga ageng Bapak Sukisno. Kirang setunggal Solo orjenipun panjenengan. Nggih, Ibu Bapak nyuwun pangapunten sampun jangkep 3 menawi sampun Ibu wonten ngajeng ngasta napa dipelmo beras kuning Dwi derajat Bapak Sukisno wonten wingking putra wingking piyambak asta pecut saha ngagem camping kanthi selawat Ibu wonten ngajeng buku jebaraken Bapak wonten wingkingipun Mas Eko wonten wingkingipun Sewerto Ibu wonten ngajeng lajengaken putra ingkang angka setunggal angka kalih angka 3 ini Ibu kawita nggih Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Lajengaken bulangan Bu Ibu Sri Mulyani Andulang putrani saking Mas Hartoyo sangantos Mbak Nobita monggo pun pundhut didulang siji monggo siji nggih. Jajan pasaripun